Daya panitia monggo yuk. Mbak Mil, ayo masuk jajuk deh. Kelingan manis eseme terus kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih sayange Pak RT karepatiku pengen dadi kancane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora bisa melu duweni ora tresno foto Alkalin Audio jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut weh oh monggo Pak RT jambu alas manis rasane iwas gagas sepule ana sing duwe sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora bisa melu duweni monggo Pakde jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut ana sing duwe sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno rasane ngati yen aku ora bisa melu duweni sampun lunas nggih jambu alas. Nggih. Yo.
surau layar.